Humpimpa alayom, alayom kamreng. Humpimpa alayom, alayom kamreng. Pirang-pirang dino momono ora rene tondo. Nggih, Bu. Seneng aku nek momon ra tau rene. Berarti nek Mas momon mriki jenengan boten seneng, Bu. Yo yen oleh jujur ngono kuwi, Nduk. Berarti nek Mas momon cedhak kalih kula, jenengan nggih boten cocok, Bu. Bu, pingine kuwi terbaik anggone kowe, Nduk. Yen golek pasangan nih sing uripe wis mapan. Nek padha rekosane wae terus arep gayuh apa? Lah tapi nek namung kekancan mawon apa nggih boten pareng to, Bu, Bu. Jane kowe iki seneng karo momon apa ora to? Nek seneng yo ndang dilalekke. Nek ora seneng ndang dipageri. Ben dheke ora nyedak kowe meneh. Nggih, Bu. Pumanmu kok nangis santen apa, Dok? Dinakal Pak Dul. Ora yo, Le. Cuma mikiran nangis. Wah, Pak Dul jan kebangetan tenan. Cuma mikiran ngopo-ngopo yo, Le. Nah, mboten apa-apa nggih, mboten nangis nopo. Lah, Mami kira nangis lho, Le. Nonton air mata termipat. Ini ku jenenge nangis, Bu. Lah mosok mripat saged tipis. Nah, iki warnane dicampur sik. Di oh. Ben warnane apik. Nek kuning dicampur abang iki dadine apa, Dik? Lah yen dicampur dadine ya oranye. Nek ijo dicampur kuning dadine apa, Dik? Yen ijo campur kuning ya dadine ijo pupus, Le. Ijo nom. Nek abang campur kuning campur ijo dadine apa, Dik? Yen abang kuning karo ijo diwarke dadine coklat mule. Salah deh. Ya iya no. Abang karo kuning karo ijo yang diwarke ya dadine coklat. Ya ora no. Ya ora piye to? Dadine ora ambur-ambur lalu lintas ning prapatan kae lho, Dik. Nah, jenengan apa nakal Bu Mami? Mesakne. Apa to, Jo? Ngupang apa? Mang aku ora ngerti. Iya to. Masalahmu ki apa to, Jo? Atau ada roti, itu ora ngerti. Pura-pura di dalam perahu, pura-pura tidak tahu. Oh, maksudnya mangan tahu. Ora aku jekan sih to, Pak. Seru sih iki. Yo, saya terus mui. Persoalanmu ki apa? Mami ngasih nangis mesti mbok nakali. Ora, Jo. Iki mami ki nyet ngono kuwi. Mami kira nangis ya, Jo. Iki lho, koro-koro ngiri si Brambang. Mosok ngiri si Brambang ngasih nangis. Emang Brambangnya sakit nakali. Yen wong ngiri si Brambang ki jenenge moto perih. Marai nangis ngene iki. Alasan orang masuk akal. Lampu yang perapatan kau dijenengi Bang Jo sebabnya apa ya, Dik? Kae sebabnya ono lampune abang, terus ono lampune ijo, mula disebut Bang Jo. Nah terus kuningnya desane apa, Dik, kok ora disebut? Sebabnya gembeng. Yang disebut ndak nangis. Omongan ora hati-hati blas. Ra senengan. Wes, Jo. Uang
nek ngirisi brambang, kan kena sawape irisan brambang kuwi, marake nangis ning mripat. Brambang diresir-resir nang wae sing ngiris-iris nangis. Bape apa? Kesane brambange. Nang sane yo digendong ora diresir-resir. Jane iki arep tak gendong jo brambange kuwi. Ning lagane diresir-resir mami terus piye? Oh, telele aneh to. Andal ngapura, ya. Nanti mbok baleni lho. Nggih. Rumah kok nangis ngopo lho? Lah, beku dideleke mamahku, Mas. Aku nge-game terus kok. Lah kan senenganku nge-game. Nge-game ya oleh. Ning ya aja terus-terusan. Lah nek kegiatan kok, Mas. Dan nunggu arisan dadak sok minggu. Lah nek butuh kegiatan nyewangi Pak Bugang iki lho. Gawe kopi to, Pak? Gawe kopi piye to? Genah warnane kuning ngene kok gawe kopi. Lah diudak. Lah emange sing diudak ki kopi to. Cet yo perlu diudak. Ya nek gulane to, Pak? Kok diudak terus. Kianane diudak, kuwi ge nyampur karo banyune. Lho, warna sing paling mbok senengi apa? Kabeh seneng, Mas. Kecuali kaya kaos Pak Bugang kuwi. Seneng apa? Asin kok. Sopo? Iya, kaya Dok Amal. Aku ora seneng kok. Asin to marai iki bilen. Mul. Mal mul. Kang. Bocah iki ora hati-hati blas. Ben seru deh, ampun baper. Oh, gang. Bo. Malah ganti bo. Ganti. Melu aku. Mul. Nyampur cat ki lho. Ngecate sesuk. Leh. Iki to. Sok yen cate wis entek, iki iso digawe celengan. Ih, gampang dibuka e ora, Pak? Ayo gampang no. Lho. Wah, ya ora masuk no. Ora masuk piye to? Ana gampang dibuka e yo, kesenengan Yang Mulia Bugang. Nggih Baginda Pak Ijo. Ah sapalane. Palane piye to? Pak, mbok do ngece lho. Sing ngece sapa? Aku sing sono. Seneng. Ngapa nangis? Aja sing sot. Nggih, Mas Jatin Piper. Dang kok. Gedang diterke ning paketan. Iya, iya. Wah. Nyampe tenan iki. Oh, oi, Mas. Asik tenan.
Ki, mesti mantannya seneng biang di. Yo kenah no. Situ. Jadi siapa sih siapa toh? Punane ipi nih koncane mami ku. Sopo neh, wi. Bapak kuwi. Mai Tangerang kono lho, Mas. Ya alamatnya ditulis, kayak nanti terkening paketan ngono kok malah. Ih, mau. Kari nempel gue. Mas, jane arep enek sing pesen lho, Mas. Nek jaluk beda. Ya kowe karek ndelok ning Instagram to. Lah ya, Mas. Instagramnya apa? @mahar3d.com. Terus ngene lho, Dra. Iki ora nggur mahar tok. Iki iso gawe undangan bareng kok. Wah, apa-apa mulane bukaan Instagram iki. Dra. Iki mamane lho ya. Mamane sampean aku sido karo Mbak Mindul ngono. Tak pesenke mahar ngene iki ngono cocok ora? Kira-kira. Wah, cocok no, Mas. Ndi duite? Apa ne? Piye to, Dra, kowe iki? Jadi nek kepayon aku itu komisi yuk. Lah satu saya sengi ya. Hei, satu saya unai kena main gue market keki no. Piye. Barangnya tekan kono se, tapi tak kayak komisi Mas. Tenan lo. Sing tenang lo Mas. Urusan karo Justin Bieber rasa khawatir. Jenis kui candi. Candi apa? Cetan lo. Modelmu iki kowe iki ora candi jenismu iki. Apa? Ning gamping, ketoke putih resik, ning pahit. Dadi gekar sampe antok, Mas. Ning nek wong kaya sampean iki dimanisi tuman, njaluk terus. Kehilangan duit toh. Oh, bar di sini Ibu Siti mesti. Bar di kandani ibu, oh, Mas. Nek di seneni terus nangis, kuwi lumrah. Nek gur di kandani lho. Enek apa toh, Dik? Kula mohon mboten entuk hubungan kalih Mas Momon. Kon putus. Selamat siang, Tuan Besar. Tuan Lemu. Lagi ngopo kowe, Le? Makan siang, Pak, ten Istana Negara. Karo sapa? Kali Ibu Negara. Oh, karo Menteri Ekonomi apa ora? Sinten to, Pak? Mister Telo. Menteri Ekonomi. Menteri Ekonomi lemah. Walah. Oh, bar kali kula, Pak. Enten apa? Ya wes, kowe ndang rene ya. Iki lho digoleki Mbak Mintul. Penting. Oh, siap. Tapi tak maem sik nggih, Pak. Oh, ya. Oke. Ngene lho, Ndra.
iki mau Bu Siti ngomong karo Mbak Mintul. Yen Mbak Mintul iki kon putus karo Mas Momon. Masa ta, Mbak? Kok dadak nangis iki ngopo, Mbak? Ya lumrah to. Wong kon putus karo pacare kok ka oleh nangis. Kuwi iki ya lucu kok. Sing lucu nggih Bu Siti niku lho, Pak. Loh, lah kok iso? Wong dadiane urung kok kon putus. Iya to, Dek. Lah kok nangis? Kulo yo ora ngerti kok, Mas. Ngopo kok tiba-tiba pengen nangis? Sini-sini tuh, gue terparuh lho. Bu. Wis to. Kok ngobat ya? Bu. Kok ngobat ya? Ngerti. Kembeng kok. Ya pengen apa, Pak? Orang tu. Lola, lo nangis. Yang kurung lara untu lo. Dasar yo kembeng berarti. Lora lo, Pak. Belum rah tau nak nangis. Ora yo. Lara untu biasa gitu lo. Apa nono? Tukoke obat untu. Nang tukoke nek wis itu komune rene. Ya, mun nek nganti ora mbok tukoke. Ora ngombe obat. Wah, aku sewengi iso nangis terus kae. Dek. Nah, isi yang rasa nih. Penak. Berta ombe ini obat ini loh. Penak saiki. Turun endo, Pak. Metu ke Pandra. Nek wis mari iki kok kuyuke iki dicopot. Bane ah. Malah anget kok. Halo. Piye? Anu Om, soal sepedane jenengan iki Om. Itu. Nggih, sepeda kebu. Ya. Ana apa? Lah ngopo pit kebune? Anu Om, sepedane jenengan jebule pun didol bapak niku Om. Thank you.
Can you do me home? Up to me home? Sindeki up to me home? Bawes toh pak, koyo ngono yang ditangisi. Sesok itu pun sepeda lipat wae. Sing nangis sinten ta, Bu? Kalau RT Gembeng. Lah, napa enten sedulure sing meninggal napa pripun? Payu. Payu pripun ta, Bu? Didol. Didol pripun ta? Kae lho. Sing pit kebon ning desa kae lho. Kae iki rumahsane kakang iki wis ora kanggo. Mula terus didol. Lah kae terus saiki kekejer kaya ngono kae ra mandek-mandek. Wah. Ngono kok yo nangis. Gor ngono ae lho. Dasare gembeng. Ya lumrah to, Bu. Wong jenenge pit kesayangane kok ditangisi nggih. Memper mawon. Sayangane opo? Dasare gembeng kuwi. Ngumpul to, Pak. Wong pit pun payu nggih pun diklaske mawon. Sing penting kebone tersih utuh ta. Malah glayer iki. Ampun ta, Pak. Ampun digelani. Wong gur pit mawon lho. Lah ning kebone gak nggih tersih ta. Ampun. Sopak, Pak. Mumpit kaya ngono ae kok mumpit lawas. Gak digelani barang. Bawa suku pit lipat. Aku nangis sudah mergo ini. Kenangane mlopo. Ketinggalan di suarke bapak. Rugo punya kelingan. Kelingan. Pertama kali aku ngapeli kue biar numpah bit kue iya pak pas jaman kaya sampe anje kuru rumbuku itu pupu kaku. Sorry pak. Bumpen tabu. Ampun ngeleng-ngeleng masa lalu malah marahin nangis. Ampun toh pak, ampun dieling-eling ngoten lho, masa lalu gih masa lalu, di perkara untu, tu baske obat rak gih mari toh. Masalah kenangan, dilalek gih mawon. Ha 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 ha
dientekke. Ampun ngalamun, Mas. Pak Kliwon. Tengok-tengok mriki, Pak. Nggih. Kok delek-delek enten napa, Mas? Kampung Riwil mriki niku asik nggih, Pak. Kerasan nggih manggon teng mriki. Kerasan, Pak. Kulo niku matur nuwun sanget, Pak. Sampun ditampa teng Kampung Riwil mriki. Pak, kulo pamit ajeng adus riyen nggih. Oh, nggih, nggih. Ajeng apa to, Pak? Ora apa-apa. Kok Pak Nun nangis? Ya wis biasa wong urip iki. Kala mangsane ya guyu, kala mangsane ya nangis. Lah Pak Nun niku wae kok nangis enten apa, Pak? Seneng atine. Seneng. Iya. Seneng atine. Atine bunga. Kok nangis, Pak? Loh kuwi ora kudu dibuang nalikane awake dhewe nandang susah. Semono go guyu ora mung dikumandangke nalikane awake dhewe buang. Tegese pripun, Pak? Guyu yen lagi susah, nangiso yen lagi bunga. Selamat sore, Dik Mindul. Mas, tolong sama nujurinnya sih, yuk, Mas. Lah ngapa tuh, Dik? Aku njaluk tolong tenan, Mas. Sama nujurinnya sih. Sudah, kok serius, Mas? Mas, sama nujurinnya sih, ya. Terus tak balik.